banyu oncak soko papan ngobati patah sakembaran kinario daupe api banyu lan kakang Mbok Siti Sundari. Aku ora bisa negake bakal ndak awat-awati Mbok menowo api banyu mbutuhake sapian tuku dimen ora kawestara aku bakal ngambah dirkantoro. Ampak-ampak api manyu kakroyok porokrow api manyu pun kakang bakal sapianku api manyu.